bolo TKW kanca TKW Hongkong ya. Tak takon ya, iki padha aku ora ngono lho maksud iki. Iki kan musim dingin ya. Padahal iki rung pati dingin banget loh ya. Aku rung pati dingin banget itu bolo. Kita tak rasakno lho dari bosku yang dulu sekali dulu-dulu itu loh sampai sekarang loh. Ini ki ya, apa meneh napas wadem pol kae ngono kae. Nyandak-nyandak opo ngono kaya enek setrome, kesetrum. Iki dadi ngene nyandak ngene. Wah. Dadi nek nyandak-nyandak ki alon-alon. Alon-alon di demuk-demuk sik ngono, wedine nyetrum. Ngene kaya ana aliran listrik lho bolo. Terus nganu ya, kaya piye ya? Rasane ki kaya kesetrum ngono kae lho. Ki apa meneh ya? Ya apa meneh ya? Nek ku jaket ngono kae ya, jaket dilepas jakete mak kritik ngono nek kaya nek percikan api ngono lho. Kalian kira-kira ngono pura bolo? Kira-kira padha aku pura ngono kuwi. Nek kaya